Mana fotonya? HP-nya? Liatin Mas Bro. Mas coba. Jok motor. Tutupan jok motor. Sak jok motor. Asli. Gongle ini, gongle. Kilo gongle ini. Yo, gongle ini iki. Sak jok motor. 13 sampai 15. Oke, kita lihat Mas Bro berapa bobotnya. Oh, udah di sek pokoknya. Hari ini kita mancing bersama Gongle. Di sing Gongle ndi? Sing tengah ku ya. Hari ini kita mancing bersama Gongle. Gongle di perahu seberang. Tapi enggak tahu Gongle yang mana di antara tiga orang itu. Gongle yang apar. Spotnya di Kampung Pelangi, sebelah Kampung Pelangi. Oh, sebelah aja kan, sebelah. Ini tenang kan ya. Gula sing jeduk ngono lho. Nih. Wah, kita iki gongle ne. Masalahe umpane kembar gongle. Apa kok bingung? Uncal-uncal. Iya, kan
Hongkong. Aduh, ndak nak aku kena. Kecil lo. Lu apa iki? Umpil. Oh, umpil. Dor aku anu mau spotter bos. Umpil mangan. Yang tenang mas ya, kumpil mangan umpan. Jos mas bro, strek mas bro, strek aku asli bro. Iyo kalau naik, kalau naik gede bro. Mas bro, strek bro, ngundi. Ini hoki asli ini deh. Hah? Ora tak ganti. Apa apa? Ora ono. Bro. Wes. Apa sing cetek ngono lho. Oh. Oh. Unggul linggo, unggul. Ayo. Ayo terbang. Eh, urip no tenan. Lah, iya aku ora. Ini pol. Udah kepencet di samping, samping. Gancokmu, gancok, gancok, gancok. Gancok. Iki drak wis kendor iki. Ora tak pul kok. Gedhi yo. Oh, asli monster. Draknya kendor wis. Mas bro, stack, mas bro. Apa besar? Gedine pol. Mantap. Jos, telak telak. Monster e edan 10 kilo. 10 kilo, 10 kilo. 10 kilo. Wah, iki nganggo jantuk, Bro. Jantuk. Eh, iki cekel iki pengeran. Tak jantuk. Jantuk. Golek grip iso, Bro. Mantap. Wah, rengok lu grip karo iki. Eh, cepo kan? Iya, kok jantuk pas lambene. Iya, lambene, lambene. Saya ijek, ijek ngeras, ijek ngeras. Come on. Santai. Tengore kita. Saya dulu ijek. Game buka saya yo. Game buka saya kalau boke. Yo, saya alun, santai. Santai, iso iso, aman. Lebo ke lambene yo, lagi senggerak yo. 10 kilo. Saya santai santai. Alun naik. Wah, ini asli ya. Alhamdulillah. Edan. Edan. Bro. Monster. Wah, ini 20 kilo. Asli. Gila, gila. Kirele. Desek awe iki. Ngeri, ngeri. Ate ra wani. Ngedian. Pas ning isor tangga. Aku lagi arep nyiapke kamera, langsung nyetrek wong. Gila. 20 kilo ya. Asli. Mas Didi. Ngedian, ngedian. Asli. Ono 20 iki, Kang. Selebih iki. Rene besarnya. Loro-lorone. Soale hoke asline, Bang. Edan. 13 14. Iya, Kang. Oh. Wis sing biasa arti ya, arti. Ora iso dihapus iki. Kamera aku mati, Bang, mau. Heh. Terombang-ambing, Bang, iki.
Berarti kibalannya terombang ambing. Dan cus semangnya. Cus. Netan. Cepat cek, anu hukai kan, ngamuk engko. Wah, ra kuat le grip kuwi. Kuat ora le grip. Wis 20 kan, 15an. Lepas. Ngamuk iki piye? Hah? Seroknya ora mlebu nek kuwi. Karep ngopo? Bakalan iso serok. Umpan itu copot. Tang ono kaya tang ngono. Iya. Dan piye? Ra kuat tang kuwi. Foto. Untung ora aku sing nguncali mau. Pas. Iki asli fotone kae nek iki. Edian. Iki pas banget iki tak urip. Cepet sik, Bro, anu iki. Buka, Bro. Cacing merah, Bro. Cacing merah iki. Cacing merah merona. Idean dulu. Anggo kok dijerek ya? Jerek kok kono. BKK berarti. Oh, asli. Aslinya. Oke, BKK anak dijerek. Kirim ke warnane to? Yes. Anwar. Yes. Mane Mas, Bro? Sing tenang umpane iki. Jerek. Langsung. Idean gedine. Idean, idean. Wes ra muat bok gak bagi loro iki. Loro-lorone bok ra muat. Ora delengan cepu wae. Kuwi wis genan cepu. Dine kuat ora lebih kuwi. Wah, bakalan kuat. Edan, edan. Wah, iki lho mantap. Asli iki monster. Ayo angkat sing iso angkat. Leaderku entek lho. Iki deleng buri iki. Iya, kuwi dine leadere. Sebelah kanan. Ora, mau kan terlalu melebu masalahe. Iya. Umpane. Iya. Apa sing kuat ngangkat? Ini tak angkat ini, ngene-ngene. Foto-foto. Edan. Nang kapal kene ae, Hu. Jembar. Cocok kah? Ojo, cocok iki kene, Kang. Cocok kok sik. Ora kuat. Yo keloro-lorone, lorone. Iki sekali iki. Sekali kabeh. Sekali kabeh. Yo. Awas tangan kene anu kuwi lancipe kuwi. Ya. Edan. Ngeri. Ngeri. Monster. Masih aing ngeri. Di oh hama monster jos ngeri kilo mantap kilo kilo ngeri ngeri monster masih kian kah jos aman kilo jurane iki umpane ngeri iki wonge pelakunya iki barang jos ngeri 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 ngeri. Oke Mas Bro, kita baru sampai di tempatnya Kang Kapten iki. Nah. Ini ikan ini. Penasaran kita ini berapa bobotnya ini. Monster. Kita angkat wae. Angkat. Nah, jok motor Mas Bro. Mana fotonya? Lihatin Mas Bro. Mas, jok motor. Tutupan jok motor. Sak jok motor. Asli. Iki gongle ini. Iki gongle ini. Iki sampai 15. Oke, kita lihat Mas Bro berapa bobotnya. Oh. Iya. Apa aku bilang? Berapa? 12. Tak mau milih 11 aja ya. Nah, 11. Oh, 11. Apa? Iya. Kalau 17 itu pernah aku dapat pengen istriku itu. 11 kilo 9 on. 11 9. Bener siapa ini? Hampir 12. Enggak ada yang bener tebakannya. Enggak, setidaknya aku 13 kan. Iya sih. 10 sampai 13. Karena wis nyata wis biasa awake lagi iki ndelok ngene. Nah, pengen 20 11, kilo ya tok tekan dhuwure. 900. Jos. Bro. 11 kilo.
12 lah. 11.900. Wes mau kirim kah? Jos.